mau Bapak apa jenenge Pranoto Adicara ya ngandika yen dalange Ki Haji Dwijo Kangko lho ngono yen pangapunten Bapak Ibu sedaya ora tak klarifikasi kok ndak kleru ya awake dhewe aku ki rong haji oh ya sing wis haji ki adikku oh adikmu ndak kira-kira adikmu ya dalang Ki Cahya Kuntadi sing bar ning Mekah Madinah kowe urung lho urung wayahe oh iya urung wayahe masalahe aku nek weruh wong wedok ayu sing pengen maksud urung sing lah munggah kaji keri-keri mergo iya wong munggah kaji kudu menep pikire menep mripate menep atine temenanan oh ngono ya aku ngrumangsani sing regen lho oh iya sing regen ya nek wong wedok ayu ngono sing rada bingung oh ngono ya nek Pak Cahya Kuntadi Ki Cahya Kuntadi wis menep pikire mergo apa sing darane munggah kaji ku kudu siap lahir batine ya ibadah fisik ya ngono ya nek Pak Cahya Kuntadi to adine ade sing dalang Ki Kuntadi ae wis haji ya mergo lek enek wong wedok rawani menteleng ora wani ndelok wong wedok ayu nek pas karo bojone iya ya nek bojone ora melu ya padha ae wong lanang kok Pak Cahya Kuntadi nek Mbah Sukron bapak awake dhewe kan dia asine asmane Ki Suwondo gane Mbah Haji ngarep dikai Sukron Ki Sukron Suwondo oh Cahya Kuntadi aku barang semben iki enek tambahan jeneng saka kono Kaji Sokeh Kaji Sokeh sokongane wong akeh ngono lha ben-ben ditangkap wong iki jujur dikelompokne nek munggah kaji ya kaji iki nek-nek ya enek sing kaji temenanan ya kuwi kaji mabrur ana sing jenenge kaji wahyu kaji wahyu kuwi apa mergo sawahe payu anak-anak wong wedok ning nggonku kono mantan cah nakal wis kowe mendung iki tamune nek wong 50 ya ndalah insak munggah kaji wong wedok nakal begek ora genah munggah kaji bareng mulih wis gelar hajah jenenge hajah apa hajah mutmainah hajah mutmainah tegese yen tau ngemut bareng sing ora genah
Ngundungane mawon. Sampun daftar ngumbuh mangane awake dhewe ngulon kapan? Ya. Jane wis daftar nek taun 2018. Ning wayahe budal ngulon keterjang pandemi. Ngono. Covid-19 kae duwite karo agen apa jenenge? Apa jenenge? Agen apa jenenge? Itu dibaleke lho saka agen gula aja ya. Dibalekne sok kapan-kapan nek wis ora kok biru ngono. Saka biru dibalekke. Terus aku gamelan dadi gamelan loro. Ya. Urung sida. Ya, wis kok iso ngulon. Iso ngulon. Mekah ya nduk apa iki tamu undangan pirang-pirang ya saka pepunden ing mapan ana ing Ponorogo ya saka DPRD Provinsi Jawa Timur Pak insyaallah bengi iki ya pareng rawuh ngono ya engko nek kersa karo Mas Gareng ya boleh tindak panggung para minulya saka DPRD Provinsi Jawa Timur panjenengane Bapak Mirsa Ananto. Ya, Mirsa Ananta Esos. Ya. Barang rawuh, so imam aku di WA. Bu Dewan DPRD Kabupaten Ponorogo. Bu Yuliana dari fraksi Demokrat ya barang rawuh. Ya. Uga dari Kepala DPMD Kabupaten Ponorogo, Bapak Tony Sumarsono Esos MSI. Ya. Datang ngantun segenap Forkompinjam Kecamatan Balong, Pak Camat, Pak Kapolsek, ya. Serta jajarannya Pak Dan Ramil, serta jajarannya, ya. Datang ngantun Kepala KUA Kecamatan Balong, ya Pak Rawuh, ya. Lan sing luwih wigati Kepala Desa Kecamatan Balong, ya Pak Rawuh Hakestreni, anggone panjenengane Bapak Sumadi Esos. Kepala Desa Oneng Balong bengi gelar adicara bersih desa. Oh, ngono ya. Ya, sekretaris Desa Sekecamatan Balong uga ketua BPD Sekecamatan Balong. Ya, warga masyarakat ana ing Balong sing komplek-blek bengi ning lapangan nganti ora muat. Ya. Lembaga desa, BPD, RPMD, perangkat desa, kepala desa wis mlumpuk dadi siji durung mandonga nyuwun palinglah srongasane Gusti ingkang kalya jagat manggih wilujeng ing sambikala sakwise nganeke adicara bersih desa iki no. Amin ya rabbal alamin. Ya ngaturke Mas Gareng sik nduk mungkin panjenengane minangka dadi moderatore para pinunjul saka provinsi lan saka DPR dhewe Kabupaten Ponorogo lan para sing kawugat parang rawuh bengi iki ya aja nganti lali kok nek mau diwek karo Pak Lurah Ngrandu Ngrandu Kauman pun umumaken asangka nangge tanggal 19 wayangan wonten ing Desa Ngrandu Kecamatan Kauman ing Kabupaten Ponorogo. Monggo para bakul-bakul para pamirsa pecinta budaya iki katuran rawuh tanggal 19 wonten ing Ngrandu Kauman Ponorogo. Lan menawi sasi niki tasih kepengin mirsani malih mangke tanggal Agustus lho tanggal 7 ana ing SMP Negeri 1 ana ing Ponorogo. Oh tanggal 7 Agustus ya. Nek sing kurang marem kok nyusul para penonton sing ana Balong ini tanggal 12 September nang di kantor Pop Pabrik Surabaya Jawa Timur. Kuwi lho wayang omah minggat. Kalau pengen dolanan Surabaya lho. Ya Joko Melarat lagune. Oh. Joko Melarat yang ditimbangi karo Mas Gareng. Ya, men dibantu karo kanca-kanca Warandono. Ya. Mas Gareng jajah iki saka Purwodadi. Ya. Maka buka sama sana. Ya. Joko Melarat sing dijaluk Mas Gareng jajah. Ya.